Apa lagune apa? Anjay. Kepi. Rada banter ya. Apa request. Apa? Gala-gala. Request apa request? Ayo ini dari siapa ini? Oke, boleh. Apa bunga desa? Lewong. Ayo ya, lah. lewong ya. Lagune sing apik, Cah. Lagune sing apik. Cah nom lagune. Yo sing modern. Ah, sing modern ki apa sing modern? Walang kekek. Lagune apa lagune? Glek diles ya. Yo. Mas Rendrek. Lagune sing apik. Teng tang. Aja soreng. Yo, Pak Kus, digetak yo. Iki kaya ngopo? Selak bengi. Naboh. Sing santun. Toto sik. Pak Kus. Pak Kus. Ora iso. Le joget aja tenanan. Tunggu saweran. Wajib wae lanang wadon ilmu wajib wae lanang wadon nurut ilmu aja leren yen durung mudah akalmu aja leren yen durung rusak bodohmu wajib wae lanang wadon nurut ilmu wajib wae lanang wadon nurut ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu. Mapan. Oh ya. Oke. Dung des.
Yo. Ladies ki nggo alat musik, ora nggo dalan tape. Ha iki pekate dadi koyo kendang. Dasar kowe ora. Tak dudung. Jes ngene. Dung. Wes ora bakat. Aku iso ngendangin iki. Adol tapi. Ayo terus kesek. Piye terus piye? Saiki sing kepiye? Katoke dugae sik katoke. Lagu. Mas Tik ready? Oke, Pak Tikus. Jaluk apa to jane iki wong iki? Apa? Bunga desa. Urung mateng jambune urung apa. Kelingan manis esame terus kelingan apa kemune tresno lan kasih sayange yen aton telu duwe Iki lho kabele nang kene. kowe iki sapa? Sesuk ke kon tuku wireless. Pripun Kanjeng? Kanjeng Pangeran Diponegoro. Kok Diponegoro. Nganu, Radi rono, radi nengah. kabele mboten nyandak. Iki ke sound system larang ya, Cuk. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Gegandengan mboten enten wirelessipun. Kowe ki ngopo? Jare kon maju. Ya. Ora cate tiarap pas kok tentara. Kae kancamu kae. Wis kene. Kosik ibu. Kae kana ono sing ayu sithik kok kaya ngono to, Kus. Jagong. Nggih, Kak Jagong mriki mawon. Jagong. Sing apik. No, kowe ki mikir sik, Nom. Terus sik kowe ki wah kalah benang merah. Pikir. Kowe. Sahur. Ya. Aku ya gelem lho kuwi. Aku ya gelem lho. Kosek. Iki nek Wah, ana kowe. lagi Mbak Novi wis nes-nes iki. Kos aja. Aja. Ajane penangsange amelu ning wedi mergo direstri. Heeh. Pasing nonton Pak Sudi. Iya. Aja. Kayak pripun Kanjeng? Mohon buka Dik. Nggih. Tuprak sithik ketemu. Nggih, kok tuprak. Iya. Ngono ya. Es. Oh bakulan es bengi. Oh, bengi. Mohon buka Dik. Nggih. Ya ampun. Blok. Oh. Kepiye anggonmu? Kula mboten pripun. Ya. Aku
Aku tak rampung sik le ngomong. Oh, rampung. Barmu. Pawan Bekati. Nggih. Kepiye anggonmu padha ngopeni turangga kang Lihat ana ing aku niki kok jejet-jejet. Kuwi ki action lho, Bos. Action koyo Mbah Sukra anggere jejet terus. Bocet kados mekaji. Wis, Nggih. yo. Padamelan iki sampun Separo. dereng rampung ning niki nembe Pun kelok. pun kelong niki. Kelong istirahat. sekedhik. Nggih butuh seneng-seneng to. Wonten acara merti dusun mosok mboten seneng-seneng. Yo. Iki nanggon acara Merti dusun. dusun. ngerti dusun. Ngerti dusun ngendi? Banaran. Nah, ngerti aku. Aku cetha nek takon abah iki tetep cetha. Ning salah nek mertu dusun. Apa? Wow, wali matul hitan. Iso. Ha mau anang kono kae aku pas arep madang kok ana tulisan wali matul hitan. Lambene. Lambemu. Apa? Iki rong kon madang kok kowe amadang. Oh iya le panitiane telat. Wis. Bali. Cuk, Yo. kon bali. Burung. Tak kira nek kon bali rak terus bayi amplop. Ora damplop. Hei. Nggih. Nggih. Kepiye anggonmu padha ngrumat turangga ing Jepang Manolan? Nggih pun mateng Kanjeng. Anjir meteng. Jarane. Sing metengi sapa? Nek sing metengi jaran ke sapa? Jarane ki ping siji tok. Lho. Sapa sing siji? Niku Ngawur ya aku mbek pisan tok. Kowe metengi jaran. Lo mbek pisan. Ayo. Masa ndadeni pisan. kowe metengi jaran kowe mesti. Niku maksudnya niku. Yo. Yen wis mengkono prajurit menutuki gladen peperangan. Wis sempira dhisik. Tak panggile Bosrik. Yo. Minggir. Sampai suarane sampai. Woi, para prajurit. Nene. Lho, contone. Sik, Rene. Korek, cempe rono sik, cempe. Tak contoni. Yo. Iki asline sebenarnya asline penangsang iki. Kuwi kan gawe. Yo, sing apik. Soale nek nganu kuwi nganu prajurit sing apik. Aja sasake. Yen nyeluk prajurit aja sasake. Kowe meneng sik. Wah, aku arep mengo kok diselani. Ora sopan kowe. Aku sesuk nek diundang neh ra mangkat tuh. Kabeh Kabeh, tenan ra mangkat, ora buta kowe. Ya nek ra mangkat ra ngliwet. Apa ge anggere takon jope kapan meneh, Bro, ngono. Heeh, ning kadang kiki ya beli to raja-raja. Oh kene iki butuh-butuh tenan. Tambah tanggungane pirang-pirang. Ora tuh. Aku kan nyelok perjurit. Kus. Tikus. Oke. Kus. Rene sik. Tak wongi. Nggih. Saweran, ada saweran. Iki ana dit 20.000. Nek tak dum kok ora lotra. Nek Sing 5 apik. lak Mas, nek 5 lak Mas. Ditek sing apik. Gitu ku ciu. Iki batas cilik-cilik yo sing apik pituture. Mergo iki selawe. 20. To. Heeh. Nek arep dhewe ibadah, Heeh. kan ya dhewe misale Kae, sik. Maringi anak-anak kecil-kecil kan ra cukup. Ora cukup. Yo geri perasaane panitia. Heeh. ra cukup. Tambahi. Mosok gur selam. Selawe, lek cong yang ra oleh. Wis matur nuwun Matur nuwun Mas. Diparang iki sing ngene mau. Kayak nang isor gedang kayak kok. Ayo. Kayak nang gedruwo nang isor gedang. Nah, Matur suwun tambah rezekine, Mas. Jan laris nang kene laris tenan jan masalah. Matur suwun panjang umur, Mas. Pak Penangsang mugane niku nek sadawira main ajak niki saweran mengalir.
Beres niku usane jarang Pak Penangsang. Kowe ngerti Pak, nek sesuk kangen iku kok amplope ra tak kei kowe. Nyanyi sik. Apa? Mau penjalukane sing nyawer apa mau? Gala-gala ke. Eh? Karo rono. Sekop. Alah keri. Hop. Wes iki drum tok ra ono nyanyi nek. Oh, sik. Getane. Kok diketak sik. Teng. Ayo Bagus. Ngono. Kaya rege. Iki. Digetak. Yo. Digetak. Cangkeme ya. Ditutuk drame kuwe. Yo. Ditutuk drame. Iya. Bergoyang berlari bersama Sadawi Sakti ayo. Lirik suara odok ngorok. Lirik suara kodok ngorok. Mangan kau dong mbok. Mbok. Cilik garing beline kucing. Gede to wow. Beline landak. Beline. Apa ora? Aja nggawa sing kuwi. Sarumen. Aja nggawa sing kuwi. Hah? Disensor. Ono cah cilik-cilik. Disensor. Siape? Apa? Taline dawa. Sing kepiye? Sing apik lagune iki. Sing rada ngrep ke? Yo, ngerep lho. Sik, tak eling-eling sik. Kok lali piye? Yo, ngerep saiki. Yo meneh. Sing ngerep apa? Yo, bangun tidur, ku terus mandi, tidak lupa aku menggosok gigi, tidak lupa wow. Beline landak. Aja sing kuwi meneh. Wis. Aja diteruske sing kuwi. Ayo, jangan ayo. Sing apik iki jenengane berarti dusun kan didelok wong sak desa cilik gede melu nonton sing apik. Bos, Ora kok ngono kuwi. Baleni. Beline landak. aja sing kuwi. Rasantun. Saiki ndongake sik, Gus. Hei! Mau anek katokan iki digencengi. Kok iso mblok? Iki kato apa? Kato nggo sapa? Ini brondut lho. Kato brondut buat duduk. Weh, Ki, jane iki nek lah tanggapan ki ana kasih pura to? Ono to. Ya kolore ki dandani. Asu kok. Weh, aja rasis. Le, aja rasis. Le. Kalem. Slow. Munek iki. Kuwi iki ketuane. Ketuane. Ora apa-apa. Ah ngopo? Amplope wis gembel to? Urung. Lagi di ngapunten ki. Pegah. Kok amplope ora tak kei kowe. Wis. Pak Kus. Kok sik didongake sik bar iki perang meneh. Nggih. Perang. Kajeng kula tak dongake masyarakat mriki riyin. Yo, bener. Mugi sabibaripun merti dusun, masyarakat Banaran Sumrambah kiwa tengenipun sik. Ayo gurung, Amin keri. Amin lagi adus saiki. Mugi-mugi bar acara niki masyarakat Banaran lan ugi kiwa tengenipun saged dipun paringi gemah ripalo jinawi. Ayam tentrem.
Selamat dunia, selamat akhirat. Sing duwe bojo, sing duwe bojo piye? Sing duwe bojo. Amin. Pak Tikus. Weh. Pak Tikus, iki kan sak banaran iki kan akeh. Kelek ya Mas, kelek. Ya, iki didongake sing duwe bojo, Nggih sing dereng duwe bojo enggal-enggal duwe bojo. sing wis duwe bojo. Pegatan. Waduh. Kok pegatan? Maksudnya sing duwe bojo terus diparingi putra-putri ingkang saleh salehah migunani amin. tumrap bangsa tuwin negara. Ya. Nggih. Sing lanang-lanang. Wel dadi bocah sing salehah. Sing wedok-wedok. Saleh. Oh iya. Sing wedok-wedok. Dadi bocah sing salehah. Sing bapak-bapak. Sing bapak-bapak sing sabar anggone ngrumat bojone. Sing ibu-ibu. Sing ibu-ibu tak dongake meteng menak. Wah kok kosong. Masa nek masalah ora meteng aku siap meteng. Monggo Kanjeng. Mohon dilanjutaken. Kula tak nganggo kathok riyin. Ridu mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajure kong maguro kongso tatakatyo putulo warmandriting turangga esti rakatake Tuaca lelayo saben Potalo
Cek. Pas dek. Tulung sawangen sawangen aku. Iki kok meng wong loro, iki kok meng wong loro. Ah, Kajeng sing setunggal kesurupan. Sing siji. Loro sing dadi loro. Heeh, sing siji blodrong kathoke mau. Ora. Udutmu. Udutmu sak. Sing siji biru. Ora iki nang YouTube ora oleh udut, nang ora oleh YouTube. Ora oleh udut nang YouTube, nang YouTube. Nah, wis. Gosek kok ono sandalan dulu saron. Roh. Mie njaluk. Oke, golek apa? Oh iya. Ya. Sek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Habib. Ono apa kowe kok tulung-tulung? Iki aku. Aku sing penasaran. Oh, itu sing ngomong. Iki. Jagon. Nang ngarepe bendarane kok gojekan. Cun. Excel, ora kowe. Dapuranmu iki ngopo? Iya, Kudu aku to. Excel iki lho. Kowe iki ngapa wedok dhewe nang kene? Rene, nek iki cocok kene salaman. Saya terima nikah dan kawinnya. Kowe rabi karo Excel meneh kaya Excel kok ngepek. Ya, nek Iki eling sing ning omah iki di live streaming weruh bojomu. oh tenang wae bojoku wis turu kok. Ana sih ya tukang tambah kok. Apa ana sing gelem tukar tambah karo bojomu ki? Bojo kula niku boys kok. Boy siapa? Wis piye? Boys ki ombo tur gedhi. Bos kok ombo tergede. Isih Iki apa isi? Is ki lak basa ombo ki lak ombo. Is ki to basa Inggris. Apa? Is the best ki ombo. Tegese bojomu Ombo tur gedhi. Dadi nek mlebu kolongane ora nyenggol kiwa tengen. Apa kowe? kepiye kuwi maksude kepiye? Lawange lho, lawange. Lawange tak kira nek sing kepiye. Ana apa paman tulung-tulung? Ra luwes. Kowe ki biasa penangsang ke ra luwes nek tulung-tulung. Mbak aku tak jajal sik Oh dhewe. iya. Ya. Ora kok idolan asli sing dikekrek kupinge sik iki pos iki. Sing dikekrek sapa? Kowe dikekrek kupinge, aku dikekrek cangkeme. Ya mau rembugane nang jero. Ora. Mau ora ana rembugan sapa sing tulung-tulung. Wah, pokoke rembugane nang jero kekrek-kekrekan kok. Wis, aro. Tak aku sik jajal Ya. ya. Baleni jajal saka kono. Saka kono. Ya. Oh, Ya le tulung-tulung saka kono. Ya ki. Ya sak tekane mike. Dumeh kowe bayar aku Dik. Akon sawiyah-wiyah. Aku bayar kok. Ya. Sahur. Kosek. Aku nek kowe sing ngono ora apa. Iki ki ngopo? Ah. Kula kan terkesima. Katok musuhe aja cincing-cincing. Kok anak kok dumeh kene bon-bonan duwe katok basa. Bisa tak ganti kamare. Wah, kula rak bro. Ini apa? Nangis, Nangis kok jur. Kaya nangis ning nikmat. Ketika imik malah gugup. Lirung tahun. Bingung ngopo? ketoke kula penak teh mriki timbang teh mriku. Ngamati kene Wis. padang kono peteng kok ya. Wis. Mohon. Ya, yang minum. Kono yo bakulan yo aku nyaut
Aku bantu lho. Iya. UMKM. Oh iya. Ayo kuwi universitas kecil metengang. Eh, usahane wong iki. Wis, ngeten Kanjeng. kepiye? Wau kula rak rumput. Ora luwes. Pindah kene. Ah, iki luwes. Ah, saka kono sik. Mikir tinggal. Saka kono lemu aku. Yo. Kapan rani saudara bisa senior ini. Amin. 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 Batik. Aya. Sik, nek aku arep nambahi bayaran ra iso. Golek sawiran. Kono, Radirono sik, Radirono. Lah kok sawiran wis tak wehke kono iso njaluk meneh. Berarti paling wak dhewe engko oleh bayari wak dhewe iki ceh mampir KSP. KSP. Ora golek saweranmu. Wes iki nek mampir KSP iki begitu tuh. Yo, langsung benang merah. Tolong, ada serigala. Tolong, ada serigala. Lari Upin, lari. Kok malah tadi Upin-ipin. Oh sik, iki kayak syuting tikus ora upin-ipin. Gimana bros lo? oh, kon tulung malah tadi jarowit. Apa kuwi? Jarowit. Lumayan. Iki masih sing mau. Pelajaran lumayan. Gopek kuwi. Oleh gopek lumayan. Lumayan, saka kiwa. Bar iki ngenteni sing saka tengen. Pak Tikus. Weh. Mas, lancar rezekine. Amin. Oke ceweke. Wah, lumayan. Sing dhuwur kuwi kebagian apa ora? Cok, lumayan. Sing dhuwur kebagian apa ora kuwi? Weh. Tenang Dinda, ini untuk biaya kita nikah nanti. Iki wis bengi. Ayo wis bengi. Wis. Kok sik apa wis arep ngenteni sing saka tengen? Sing saka tengen koyone Sing ora saka nggawa. tengen sampun telas gamel ngundang tamu le auman iki. Oke. Yo. Pawan Pekadik. Iki ana apa? Ada Oh, duit kok bonak. 500. Iki tulang-tulang. Oh, Tulung. Kula wae ora ngrumput. Koy ngerumput. Oh. Terus Kepiye? apakah malah Gogok sampe. Kiai Sago Otong kudu utik. Wis. Terus Ana apa? wonten bawangan kalih. Ana pawangan loro. Ana pawangan loro. Sopo kuwi, Gus? Sopo kuwi? Pawangan loro kuwi sopo? Ora luwes menasangil wis iki. Contoni. Oh iya aku gak gamburi. Aku gak gamburi. Yo. Opo? Iki apa, Man? Opo? Kowe iki ngopo melu-melu? Aku sing nakoni, Cuk. Ojo lali. Yo. Iya, Cuk. Ora ngeten to, Cuk. Aduh caramu. Adi Pati. Sik, iki duite disingkirke sik. Sahur. Sahur sepuh, sahur. Yo, Wonten bawangan kalih. ana pawangan loro. Terus kula ditangeti. Ditakoni kepiye? Terus Ora. Iki nek pas latihan wingi lak kowe ditakoni ana sing nakoni.
Nggih, angge nek kula ditakoni ya mesti lek ana sing nakoni. Wah, oh niki ora rasa melu. Oh nggih, ora sida. Crit. Yo, Ayo. yo. Terus kula ditangleti. Kowe ditangloti ku piye? Apa kowe abdine Arya Penangsa? Banjur mbok jawab piye? Angge. Terus piye, Mas? Terus ngeten. Terus Ngeten. Replek kok kula. Oh, Penangsa kok suarane kemeng ya. Sok banjure kepiye? Terus kula rak diampil gegaman kula. Gamanmu disileh. Nggih, padahal nek gaman kula disileh mesake bojo kula Kanjeng. Oh. Ora. Iki wis metu. Bener to? Oh iki bringo sing gigal. Tengah. Kok nek pinggir koyo ora koyo arep tugel kae to, Gus? Wis. Sok banjure kepiye? Terus gaman kula kan diambil. Terus kuping kula aduh. Kupingmu aduh ngopo? Siki lele. Sorry. Maaf gedeng. Wis. Sok banjure kepiye? Kuping kula. Kupingmu ngopo? Oh, ada dua. Wis. Yo, benang merah, ana apa? Terus niki kula Di apa? Apa to, Gus? Apa to? Ora ono apa-apa nih. Apa to? Ha iya. Ono di to. Ono apane? Apa to? Ayo nanti. Astagfirullahaladzim. Wis iki kalunge prajurit ya, iki kalunge prajurit. Terus kuping kula. Di. Ketuanya jaluk sawiran barok. Wis jam 11. Amalah wis klep bayaran ya. Bar iki isih ana marok burine. Yo. Itu, Gus. Kok sik biasane? Biasane nang kene. Ya. Ngono sik. Dijiko biayane Bos. Mayung. Yung. Wis, saiki mundur. Nggih. Wis. Oh, sik. Aku. Biasiku. Ono. Ayo kono. Ayo ndang. Nyiprat sisan. Ora senior ya wis tak ijak-ijak tenan. kabeh wae para prajurit. Ono nawala suka. Nggih. Oh saiki ono Yuk, yuk. Wis. Wis. Mlebu. Marai tobok ketuane. Para prajurit ing Jepang Manolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Lara ping ponang gentaka. Atur marang kang mesti pati kawaku. Rio penang sangkong baakos.
bumi jipang sinuyutan sakum awa nipon dasar satria jentara turasing nalendra yati kawulaku kabeh. Hati Wijaya ngalembono marang aku. Ora mung kaliyan irop nang sang kyai bagus. Ananging isana bacute padha dirungokno. Mung sethithik cacatira nalikane binangga ing kota Spandi wonten sarasehan ora nduta no patra pinjai aku seneng durjana lan angkara trasatana ewong Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.